njajal salah satu cita rasa legenda nang Surabaya yuk gas. Iki aku nang rawon Pak Pangat. Cabange onok 3 tapi sing tak tekani iki nang jalan ke Ketintang Baru. Konsep tempat makan ini iki sakjane depot sederhana, tapi DE mengupgrade beberapa infrastruktur utama supaya pembeli bisa nyaman. Dadi awakmu iso ndelok lek like meja, kursi terus lantene iku koyok lebih upgrade daripada depot-depot sederhana lainnya. Pilihan gak akeh yo seputaran rawon dan kreasi-kreasinya ngono. di luar makan besar karo minume de yo no es krim dan otak-otak sing bayare terpisah Mergo hmm. aku tekone isu, tadi aku gak jajal es krimnya, e, tapi aku coba njajal otak-otak e. Yo, sekalian sambil nunggu pesanan rawonku teko. Teh ikannya lumayan berasa, dia kenyal dan tambah mantep liat like, dicocol karo sauce. sing tak pesen iki menu andalane, yoi ku nasi rawon krengsengan. Menu rawon nangkene encen gak koyok rawon tradisional. Dati luwek koyok sego campur krengsengan plus kuah rawon. isine ne sego, empal suwir, krengsengan, karo tempe. Bumbu krengsengan sing cenderung manis dicampur karo kuah rawon sing kental dan gurih iki jan serasi nemen. Kuah rawonnya iso mbok siram nang piring, tapi le like aku senengane tak kumkum -kum soko sendok koyok ngini. sing dorong tau njajal, wis gak usah kake yang cincong langsung cincong lang